Pahlawan Kodhok Ngorek déning Suwardi Indraswara. Oh entung jugara tapamu nukara busana parasu. Iki dudu jaman Kumbakarna, iki jaman kala bendu, ngancik jaman kala suba. Endi elok, endi gitu, endi sik papa, endi sik kunjung. Oh entung telenge bluwang sewu kodhok sesindenan. Sewu kodhok penolak lara. Lelayaran ing getih kendhang meliroki gagak kanggo yungakak. Oh entung kae gagak saya raton kae. Si gagak ngendelake swiwine, si gagak ngeker-ngeker kuburan politikus, dandang balung-balung. Kodhok ngorek, malah getih abang. Teo-teblu, teo-teblu, teo-teblu. Oh entung kodhok ngotot tanpa balung. Kodhok kae junduk ana kembang tunjung putih. Aja kok kelambeni godhong kemuning. Gagak kae sasapana kejubung ireng. Njur mengko sore lakokno pocong pasir. Pocong, oke kakak, tolong. Kudu nyembah kodhok, malah berkah banyu suci. Ono kembang kono menyang. Lamun kowe wis sempet tarung, entuk takokno. Yen kodhok tanpa bedil, apa isih ana kekendelan? Yen gagak tanpa cucuk, apa isih
Cecengilan yen urip iki tetayotan apa ana katentreman.